Ya, bakal wong pinter mah bijak mengambil keputusan, jangan katakan haram dulu. Halal enggak. Ya sampai hari ini saya mengatakan bank itu halal saya belum berani. Tapi ya lah kamanin jar utangnya menti yang kajine beli gelem ngutangi. Ya terpaksa wis dihukumi darurat angel temen kah. Ya lu jangan ya kadang-kadang kula lan panjenengan sami tegas menyatakan hutang bank itu adalah riba. Oke. Kalau hutang bank itu riba, ketika sampean utang ning bank jaminane sawah sing dijokot ning bank sawahe apa surate? Oke. Sawahe masih di, tapi begitu sampean gade ning wong, gade ning wakaji sing dimet surate tasawai, mana yang lebih jahat, bang kakaji? So kayak wani beli ngomong makanya nanti kadang-kadang ustad deh melu gade sawai loh kayak gimana, mana yang lebih kejam? Nah bang masing dimet surate cegarapen sawai kanggo nyaur utang, bakal sing dimet sawahe nyaur utangnya sing ngendi. Makanya wong gade kulaka sing kuat nebus mlebes. Halo gitu gade telung wulan maning marak arep nebusi beli paling nambah. Iya blados ji anaknya kita nih pengen tuku motor dadi ya tambahnya 20 maning terus ya kau nenek kari ngitung bayar kari pira diwaraja pendelak pendelik ning wong sampean wong sing dikandakaken aku sing ngentrukin kayak gini sampean apa yang glati loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara. Kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Alhamdulillah 10 abad lebih kula lan panjenengan sami duwe negara kang merdeka, kang ora dijajah maning, sehingga kula lan panjenengan sami masyarakat bisa dengan bebas menjalankan kegiatan, menjalankan ya semua peran kehidupan kula lan panjenengan sami dalam berbangsa dan bernegara, termasuk dalam bidang keagamaan. Alhamdulillah. Sepira hebate kula lan panjenengan sami pengen ngibadah tapi bahkan negarane perang, ngibadahe mangsa adema, ngibadahe masa tenanga. Jadi mangkane kula lan panjenengan sami syukur duwe negara kang merdeka. Kuwayang lamun negarane kula lan panjenengan sami masih kaya Palestina, priwen sembayang nembe Allahu Akbar ning iringan wis mbleduk.
Iya kan, nembe adan wis ana bom kang meledak. Makanya kula lan panjenengan sami bersyukur kula lan panjenengan sami diberikan negara kang merdeka, dan itu kula lan panjenengan sami ya kudu weruh merdekane kula lan panjenengan sami ku ora diupai, tapi hasil perjuangan wong tua kula lan panjenengan sami. Kiyen kula lan panjenengan sami anak putu tinggal kari menikmati, ora melu ribut, ora melu gradak geruduk, ora melu perang. Ya, kula lan panjenengan sami ora melu perang. Urip ning alam kene negarane wis merdeka, wis aman, wis adem, wis tentrem, wis ayem. Wong tua kula lan panjenengan sami apa kang diharapkan anak putu mampu menjaga warisan saking wong tua, menjaga warisan sing wong tua. Terus lah warisan kula lan panjenengan sami sing wong tua ternyata wis mulai pragat, sawah entok, karang pragat, ya diwarisi dunia ya pragat. Kari siji maning warisan wong tua kula lan panjenengan sami kanggo kula lan panjenengan sami. Warisan apa aja Kang? Warisan agama, karena beli kena digadekaken, beli kena didol. Nggih mboten. Ya warisan sawah kan wis mutok ora. Wis aja pendelak-pendelik ning wong sampean kok. Ya, warisan karang ya kari sing ditonggoni. Ya. Iya, warisan dunia sing bengen wis kukut. Tinggal kari siji warisan sing wong tua kula lan panjenengan sami inggih punika warisan agama. Makane pastisan agamane kula lan panjenengan sami duwe kewajiban 17 rakaat ning kene nek kelingan karo 17 Agustus. Iya kenapa? Karena pitulas kita ki duwe telu. Pitulas apa aja Kang? Siji 17 Agustus. Kapan 17 Agustus itu terjadi? Pada waktu tanggal 17 Ramadan. Loh, kenapa? Karena 17 Ramadan itu adalah tuntunan uripe kula lan panjenengan sami diudunaken ning alam dunia. Kenapa? Karena tanggal 17 Ramadan kuwen disebut nuzulul Quran, mudune Al-Quran. Tanggal kira mudune Al-Quran tanggal 17 Ramadan. Nah, 17 Ramadan mudune tuntunan kehidupan. 17 Agustus kanggo meraktekaken tuntunan kehidupan. Prakteke 17 rakaat sadina sawengi. Nah, bengi kiyen kandhane pitu. Iya, 17 Agustus, 17 Ramadan, 17 rakaat. Kenapa? Karena sing 17 awal Ramadan inggih punika mudune tuntunan kula lan panjenengan sami kang arane kitab suci Al-Qur'an tanggal 17. Ya meskipun ketika kula lan panjenengan sami Ramadan sing digelati Lailatul Qadare tanggal pira? Tanggal selikur, telulikur, selawe, 17. Ya, hari Lailatul Qadarku ya ning kono disebutakan hari Lailatul Qadarku bengi apa sih? Bengi Inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma Lailatul Qadri khairam tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim salamun hiya hatta mat. Inna anzalnahu satuhune isun ngudunaken hu Al-Qur'an berarti Lailatul Qadar ku mudune jelas durung. Nah, Lailatul Qadar iku bengi mudune
Jelas? Mudune Al-Quran seluruh ulama dunia itu sepakat Al-Quran iku mudun tanggal 17. Jadi Lailatul Qadare tanggal keder. Aya ya barang ora ilok mikir so ya Lailatul Qadar ku selikur, telulikur, selawe Lailatul Qadar ku bengi apa? Bengi mudune Al-Qur'an. Ulama sepakat mudune Al-Qur'an tanggal karena ngapa Lailatul Qadar emang selikur ya? Waduh, jadi salah aja beli salah beli apa? Iya makanya kula lan panjenengan sami belajar mikir. Ya kenapa? Ya karena ningkene orang yang menuntut ilmu, menghadiri majelis ilmu akan mendapatkan ketenangan. Syaratnya apa? Syaratnya pinter. Bakal pinter kudu mikir. Kita kan beli mikir maning dari wong tuan makan ya wis bayar yo ora. Iya, Lailatul Qadar ku bengi selikur, bengi telulikur, bengi selawe, bengi 17, bengi 29. Sekian mudune Qur'ane lu tanggal pira? 17. Hari Lailatul Qadar ku bengi mudune apa? Berarti Lailatul Qadare bengi ayo ndak bari putak wong kene. Iya kenapa? Karena dasar kehidupan kula lan panjenengan sami apa? Awal 17 Ramadan. Lu kenapa? Karena ning kono mudune tungtunan uripe kula lan panjenengan sami supaya selamat dunia sampai akhirat. 17 Ramadan iku mudune Al-Qur'an. Al-Qur'an itu pada pitu. Al-Qur'an itu adalah pitua. Pitua siapa aja? Pitua iku omongan sing durung bisa dimengerti arane pitua. Pitua siapa? Omongane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah kak wong bisa ngerti omongane Gusti Allah. Kenapa? Karena omongane Gusti Allah jare wong ngaji kalamullah bila sautin bila harfin. Omongane Gusti Allah iku laka suarane laka hurufe. Nah, akhirnya wong pada mikir dadi priwen je bisa paham. Nah, wong iku bisa paham karo apa baik karo sapa baik syarate keparek dikit. Bakal wong wis keparek ora kudu kanda, ora kudu ngomong mesti ngerti. Contoh wong dana winangun jagawana. Wah iya kita seneng berarti ngerongokna sambil gitu. Iya, wong dana mulia wilayah jagawana. Mungkin kehidupane rata-ratane bertani ya. Bertani karena bengene kaki buyute yang bertani. Maka sing ya kan bengene kan kedung sana kini. Ya, bengene kedung sana nanti dipisah menjadi ya kan dana mulia. Awalnya kan kedung sana iya kan ki kedung karo nyi sana. Pegawaiannya apa? Pegawaiannya adalah bercocok tanam. Berarti basic kedung sana dana mulia itu adalah pertanian. Bakal wong pertanian biasa nenanduran, nandur pari, nandur ceplik, nandur sayuran. Ketika uang uripe biasa nenanduran ya ning ngarep omah biasane nandur kembang, nandur ceplik, nandur sabrang. Begitu sampeyan ya ngopeni kang arane tanduran unggal dina sing awit cilik ya, sing awit cilik sampai tekang gede disirami diobati terus salah sawijining dina tanduran sing ana ning ngarep omah karena jagate panas iki tanduran alum kabeh. Sampeyan sing biasa ngopeni ngerti beli tanduran kini pengen apa? Pengen ngomong beli, ana suarane beli. Jelas? Kok bisa ngerti? Ya kan?
iya itulah uang bakal wis keparek karo apa baik karo sapa baik, ngomong orang ngomong, kanda orang kanda, ana suarane laka suarane, ana hurupe laka hurupe, paham pengen disiram gini. Maksudnya makanya pituah saking Allah subhanahu wa ta'ala bakal bisa jadi pitutur. Siapa sing bisa nerjemahkan omongan Gusti Allah adalah wong sing keparek karo Gusti. Siapa? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hari Kanjeng Nabi maka keparek karo Gusti Allah jadi ngerti meskipun bila sautin bila harfin. Bagena omongane Gusti Allah laka suarane laka hurufe yang Kanjeng Nabi keparek akhirnya ngerti apa yang dimaksud oleh Allah. Maka pituah kang dulu belum bisa dipahami karena mancing ning Kanjeng Nabi nek menusa akhirnya pituah mau dadi pitutur. Pitutur ku apa? Omongan. Iya, iya. Jadi awalnya Quran itu adalah pituah menjadi pitutur, pituture ditulis, dipelajari, akhirnya jadi pituduh. Nah, skandane pitu kabeh iki. Ya, sing pituah ya kan mudun ning Kanjeng Nabi akhirnya dadi pitutur. Pituture zamane Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ya. Loh, zamane Sayyidina Abu Bakar Siddiq astas usulan Sayyidina Umar ibnil Khattab. Apa yang terjadi? Al-Quran mulai nembe ditulis. Zamane Kanjeng Nabi Quran tidak ditulis. Kenapa? Karena sahabat sing akeh pada apal Quran. Jadi zamane Kanjeng Nabi Quran beli ditulis. Kapan Quran itu ditulis? Quran itu ditulis pada waktu zamane Abu Bakar Siddiq atas usulan Sayyidina Umar. Jadi bid'ah yang pertama di dalam Islam apa? Pencatatan Al-Quran. Bakal kanda bid'ah karena orang dikongkon ning Kanjeng Nabi sampai Abu Bakar karo Umar ditukaran gitu. Jari Abu Bakar aja ditulis, jari Umar Kang Abu Bakar apa sing ngapal Quran kiake sing mati pada waktu perang ta. Terus bakal sing ngapal entok konene Quran ki ilang. Abu Bakar ngotot tapi kiyen ki ora diperintah ning Kanjeng Nabi. Kiyen ki sing golongan bid'ah bae. Pokoke kullu bid'atin dolalah. Yang tidak ada pada waktu zaman Nabi sekarang ada itu adalah bid'ah. Angel bakal ngajine separo-separo. Ya apa? Ya peristiwa apa bi hadisnya kiyen sih. Ana wong ngunjung itu bid'ah dan ile kullu bid'atin dolalah. Ana wong marhabanan laka zaman Kanjeng Nabi. Dalile kullu bid'atin ana wong talilan yo zamane Kanjeng Nabi laka dalile kullu bikin ki dalil tak kunci Inggris. Mendi bae dalile kiyen. Loh Sayyidina Umar ngotot enggak bisa Abu Bakar. Sampai jari Abu Bakar ya wis Umar bakal ngotot. Sok tulisan tapi jangan menggunakan kas negara. Patungan dhewe. Wah, akhirnya Sayyidina yang arane Umar ora wong lagi semangat beli. Lah iya wis arepan disumbang arepan beli, mubang-mubuk dewek bae lah Agustusan ki ora. Iya Umar ki ora. Akhirnya Umar loro donatur untuk apa tujuannya? Untuk membukukan Al-Qur'an. Supaya apa? Supaya aja sampai hilang. Maka mulai ditulis Quran mau. Tulisane yang tulisan Quran bengen iku kanggo sing apal karo setengah apal. Maka tulisane durung ana titik, durung ana sandangannya. Dadi ba ta saku pada. Jadi Quran
Quran bengen kula katitike. Dadi angel mbedakaken endi fa endi qaf, endi dal endi dal. Lu bisa aja Kang, bisa yo ngapal sing akeh ku. Yo kaya ning Jagawana kan apal-apalan sing akeh ki. Ya kulo karo palak ora. Ya kok ya ya Quran bora ya. Lah ya iya ini kayaknya kan bisa nih apal-apalan ora. Alhamdulillah Jagawana wa apal kabeh ning kene mah. Iya ya kulo apal ka ora. Nah iya, jadi bengen Quran iku laka titik laka sandangan. Gepriben ya Kang wacane aja takon baka wong wis apal setengah apal padu ndeleng jelerete wis kewaca. Benar? Ya iya baka wong apal mau ora kudu dicolet ya ora. Ya kaya modele wong tua duwe anak 14 apal beli. Lah kan nomere padahal mah kan sing lanang sing gede anak pertama aja kak kon sing wadon grengesku anak loro jagonku bengen lahir di nomeri beli tapi bisa apal ora iya keliru beli padahal sing ngarane anak langka nomor makanya bengen Al-Quran ditulis senajan laka titik laka fathah laka kasro laka doma tapi yang maune wong wis apal bahkan apa ana sing setengah apal bahkan wis apal. Jadi ya ora kudu lengkap. Cuma sing apal karo setengah apal ya. Kung saya lawas saya tok, saya lawas saya entok. Akhirnya pikiran maning konene mengsore ki priwen. Maka zamane Sayyidina Ali karamallahu wajha duwe santri cerdas arane Abul Aswad Ad-Du'ali. Ya kan gawe apa sing digawe titik nah ba titike ning sor siji tak titike loro ning dhuwur sak titike telu jim titike ning sor kha titike ning dhuwur ha beli dipai titik dal langka titike dal dipai titik siji wa titik siji bad titik siji mulai rada kewaca gak mekonon dingekaken ning wong Jagawana angger ora kewaca karena langka sandangannya nanti engkau entah berapa puluh tahun kemudian ada ulama lagi yang melengkapi keilmuan itu baka sing munine a da ba dipai sandangan ning dhuwur caret arane fathah baka sing munine i bi ti si ji dipai sandangan mengsor arane kasro sing munine u sandangane kaya wawo cilik bundel ning dhuwur arane dhamma mulai ana a i u ba bi bo ta ti sa si kono ora bengen mangajine aku iya setahun nembe munggah Quranku ya barang sekin kan kita mikir ki sing goblok ki riyang ta sing buruk ya ki lho napa ya buktine sakiyen ora disabeti maning sik 100 dina bisa maca Quran bengen kita pelajaran kun kok abang kabeh tangan nang disabeti ki sekin kan nembe mikir dadi sing goblok ku riyang ta sing buruk e bengen ki iya yang ngajine kan mekonon anakum banakum tanakum iya kan mungkin kan beli abata batasa sabata iya kan ayo bulak balik ternyata lebih cepat maksudnya yang namanya ilmu itu saling menyempurnakan di dalam kehidupan makanya dalam belajar aja ilok mandem aja ilok loh kenapa karena belajar itu adalah kewajiban kula lan panjenengan sami wong Islam jadi kun madau setengah ustad wis mari belajar pengen muruk wis iya ya kita mau wis tamat nggak ada kata tamat dalam belajar loh iya kulane dewek sampai dinakin ki masih ngaji masih ngaji maka dina cuma ngaji ning kempek tafsir Jalalain ya maka Sabtu ngajine mengkanci nah apa singarane ngaji beli kena mandep
Begitu sampean mandek, di situ sampean goblok man. Lah ya iya, jadi singarane ngaji beli kena mandek. Loh kenapa? Karena wong baka ora belajar, wong baka orang ngaji dosa. Cih, goblok dosa. Dosane goblok beli bisa dihapus karo istighfar. Pada karo dosane utang. Bisa hilang, ya bisa hilang dosane utang baka sampean nyaur. Masa dosane utang astagfirullah enak temen. Dosane utang beli bisa dihapus kecuali karo termasuk dosane bodoh beli bisa dihapus kecuali karo belajar. Adapun wis belajar angger goblok ya prevensi konon, tapi baka ora belajar goblok ya kudu belajar. Supaya apa? Supaya jadi wong cerdas. Wong cerdas pandangannya itu jauh. Beli main haram, kafir, mikir. Wah, kun mau belajar ini, ya kan hutang bank itu ada riba. Riba kenapa? Karena bank ada bunga. Berarti hutang bank itu adalah riba. Kacau dadinya. Loh kenapa? Anda ingin menyelamatkan wong-wong sing kasus. Maksudnya aja Kang, sing hutang bank kudu golongan kiyen. Iya beli. Sing hutang bank golongane wong Cina, wong sugi-sugi. Terus laka bungae ai dadi kongkon ora bungaan maning enak tem. Ya tapi bunga itu haram. Iya saya tahu. Saya tahu. Ya, riba itu haram, bener. Dong utang 5 juta aja masa nyaure 7 juta. Ya sirane utangnya kapan, nyaure kapan? Utang 2005 5 juta. Nyaure sekian 5 juta maning kampleng sok ukurane guys. Nah baca Kang, 5 juta pada waktu tahun 2005 tuku wedhus koli 5. Benar? Begitu nyaur tahun 2025 5 juta paling oli cempet telu. Maksudnya riba itu dosa. Iya bener riba ku dosa, tapi goblok gak pada baik dosa. Lah makanya gula lan panjenengan sami ya kan. Jadi ilmu itu berproses di dalam kehidupan. Makanya jangan pernah berhenti untuk belajar. Sekian umat Islam mulai tidak sadar bahwa belajar itu wajib. Terus umat Islam hampir mengatakan belajar itu tidak wajib. Hampir. Kenapa Kang hampir? Yang buktinya orang belajar orang ngerasa dosa aja. Maksudnya ketika orang itu sadar ini adalah wajib, terus sing wajib ditinggalkan mesti ngerasa salah. Contoh kula lan panjenengan sami wong Islam diwajibakan ngelakoni sholat kang 5 waktu. Begitu sampeyan subuh ora sembayang, wis aja ora sembayang, subuh kawanan ngerasa salah beli, ngerasa dosa beli. Kenapa ngerasa salah? Karena sadar sholat itu wajib. Benar? Ya. Contoh Ramadan, KB wong Islam kongkon ngelakoni puasa ning bulan Ramadan. Begitu waya Ramadan sampeyan beli puasa, ngerasa salah beli. Kenapa ngerasa salah? Karena ninggalakan wajib. Tapi nalikane kula lan panjenengan sami sadina-dina sawengi-wengi ora belajar, orang wiyak kitab, orang ngaji, ngerasa dosa beli pada. Ngerasa salah beli? Ora iya. Ya kenapa? Karena beli sadar yen aran belajar iku wajib. Teruslah kejarang wong kandak. Pondone sembahyang puasa wiridan, sembahyang puasa
wirid. Lah sampai sok wae dihitung. Sebenere kula wong pengen takon ning masyarakat Jagawana, lanang wadon kula pengen takon, sebenere berat endi siksane wong ninggalaken salat apa ninggalaken belajar? Nah, sejen ki jawaban. Wis kin sebelah kene. Berat endi siksane wong ninggalaken salat apa ninggalaken belajar? Salat, oke. Sebelah kanan. Berat endi siksane wong ninggalaken salat apa ninggalaken belajar? Salat, oke. Ya dihitung beli. Loh, bicara itu berdasarkan data dan fakta. Yuk dihitung. Berat endi siksane? Nalikane kula lan panjenengan sami ninggalaken kang arane salat. Benjang oli siksa saking Allah Subhanahu wa taala. Siksane ning dunya apa ning akhirat? Oke? Sepakat? Berarti anane siksane ning dunya beli. Oke? Oke. Jelas? Ya. Nalikane kula lan panjenengan sami ninggalaken puasa ning bulan Ramadan, bakal oli siksa saking Gusti Allah. Siksane ning dunya apa ning akhirat? Sepakat? Berarti siksane siji ta loro? Endi loroku? Iki puasane bedikit. Puasa berarti siksane siji ta loro? Siji. Anane ning akhirat. Ninggalaken salat siksane siji ta loro? Siji. Anane ning oke. Tapi nalikane kula lan panjenengan sami ninggalaken kang arane belajar, siksane ning dunya kesiksa, tekang akhirat dikamplengi maning gini. Siksane siji ta loro? Dadi berat endi siksane ninggalaken salat apa ninggalaken belajar? Robah ki jawaban ki. Kin arane ilmu penggiringan opini. Ya tapi sholat kan penting kang awal pertama kang dihisab iku gadang kang bakal dihitung sholat. Awwalu ma yuhasabu bil mar'u yaumal qiyamah as-shalah. Benjang kang pertama kali dihitung ning akhirat iku salate. Bakal salate bener, maka kabeh amal perbuatane bener. Oke, saya tahu hadis ini. Tapi saya mau bertanya, sampeyan bisa salat awite lamun beli belajar? Berarti penting nanti. Sadar atau tidak sadar kula lan panjenengan sami, kita bisa sholat, kita bisa ngaji awite lamun beli belajar sembahyang primer. Lah wong ora belajar siksane dunia akhirat ya sok bae titinana bakal wong ora ilok ngaji, ora ilok sekolah, uripe dadi wong bodoh ta dadi wong pinter. Bakal dadi wong bodoh uripe enak ta beli. Kesiksa beli. Wis karuan kesiksa ning kene tekan akhirat dikamplengi pisan. No makanya mengisi kemerdekaan kula lan panjenengan sami. Caranya bagaimana? Ayo belajar supaya menjadi orang-orang yang cerdas. Kenapa? Karena orang yang cerdas nanti tidak akan pernah mengandalkan siapapun dalam kehidupan kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita beli cerdas akhirnya kan ngenteni bantuan bae. Bakal roli bantuan sewa. Rata-ratanya sih mengkonon goblok biasanya. Ya iya bakal sing pinter temen-temen ngarepaken bantuan. Kenapa? Justru saya yang harus membantu masyarakat. Itu pikiran orang yang cerdas. Bakal wong goblok bae yang ngarep-ngarep ae sakane gede disengiti kabeh sedesa. Karo sing ngoli BLT sengit ya sing ngoli kuwen maning kuwen. Kita mah ora ilok oli. Rasdok kun ma oli, BLT kun ma oli. Kita mah bating, dah kita mah dudu dulu rek kuwu, kakang kuwune disengiti kan. Iya, bisa aja pendelak-pendelek ning wong sampean ku dheweke be mekonon sih.
Iya lah ya iya lho padahal lah kakaitan karo kubuku sing bagi BLT kudu kubu kenapa kubu nerima data sing ngoli ku kian diseleksi ning kubu kian wis langka kian wis sugih rongok kenapa supaya aja nyala-nyalakaken wong bae sampeyan uripku kubu salah jer tulis salah lebih tekang RT apa ayo ngono iya biasane rada goblok wong baka wong pinter wong cerdas ora kudu ngancil-ngancil mau wis ora uli saking kuwune pamonge wis enak di demo bae kin serok sampai tekan kapan bangsal ngarauli palang kini tuman bocah kini benar serok dadi wong cerdas wis ora oli ya wis aja ngotot kari marek bening kubu Assalamualaikum waalaikumsalam apa sih bu priwen kita ora oli ku terang-terangan sakan itu ya empu je bu anune mau wis tak usulaken ya wis kesuwun bu ari wis diusulaken mah ya mung priwen wong bak kudu mangan kini mau kita ya kun masa pinten duka merojol sira kukurane ka cerdas berarti sampean ki Lha kenapa? Ya maka nih gula lan panjenengan sami belajarlah menjadi orang yang cerdas. Syaratnya dadi wong cerdas, dadi wong pinter, syaratnya belajar. Aja ngotot baik pun mau ruwen nembe setitik. Ya dana yang masuk ke desa kita tuh sekian miliar gak ada lebah-lebah nggo pembangunan semene, nggo pemberdayaan masyarakat semene, nganggo gaji pamong semene, gaji rete. Angilar Joko tiga kuwune ku. Nah makanya jadilah orang yang cerdas. Orang yang cerdas berbicara itu berdasarkan data dan fakta. Kalau tidak ada data, tidak ada fakta, meneng. Mau ditulis ning Facebook. Dana Mulia mendapatkan tunjangan sekian, diatrakakannya cuma sekian. Nggak ada data, meneng. Jadi kalau Anda ingin menjadi orang yang hebat itu adalah menjadi agen kebaikan di dalam kehidupan. Maksudnya Kang, setiap ada kebaikan ning Jagawana, setiap ada kebaikan ning wilayah Dana Mulia, coba dong di-up dalam kehidupan. Ternyata Anda hanya menjadi agen kejahatan dalam kehidupan. Begitu anak kejahatan ning Dana Mulia, kagak ditulis. Kubu Dana Mulia melakukan ini, ayo ya beli. Tapi begitu anak kegiatan Agustusan bengikian, anak sing wis upload ning status. Iya, ketika anak ustadz sing nguruki santri-santri bocah lembut ning kene ora dibayar, anak sing diupload ning Facebook. Tapi ketika anak kiai kami maning sok bakal beli nulis KB golongan kieu. Berarti sing disebaraken ning sampeyan kebaikan atau kejahatan. Terus apa yang terjadi? Orang lain hanya akan melihat kejahatan yang terjadi di Dana Mulia tanpa pernah melihat kebaikannya. Siapa yang melakukan itu? Dosa beli. Maka mulailah kehidupanmu menjadi agen kebaikan. Nah, karena kebagusan tulis ini loh Dana Mulia membangun ini. Bahkan ada keruwedan ditulis. Akhirnya wong kana-kana weru Dana Mulia ku weru ning bagus ya ta weru ning blesake. Aulie sapa kun ko. Sehingga kula lan panjenengan sami tidak pernah bangga dengan desane kula lan. Kenapa? Karena kamu hanya tahu jahatnya saja. Halo? Belajar sakane. Karena salah satu cara untuk menghentikan kemaksiatan itu apa? Salah satu cara untuk menghentikan kemaksiatan jangan pernah berbicara tentang kemaksiatan. Sampeyan ana kemaksiatan malah kanda, ya pada nyacak. Makane ana golongan PLWTS pada matur kesuwun karo kiai. Ngapa?
karena kiai ini ngiklanaken, kiai ini keder. Ya kan PL teka alhamdulillah aja kiai donge sampeyan ngiklanaken ku akeh wong teka aja minggu mau. Pin blados maning telembuk alhamdulillah kiai matur kesuwun wong 5 mau bengi nglayani ku. Kiai ini keder delangat. Kapan yang ngiklanaken golongan kuno? Ternyata begitu dipikir-pikir apa? Ternyata khotbah Jumat. Kiai khotbah Jumat ya kan berbicara tentang kejahatan itu terjadi bukan hanya di kota besar, kejahatan bukan hanya di Jakarta, bukan. Sekarang kejahatan sudah mulai memasuki desa kita. Itu tempat rumah yang kelihatannya kosong ternyata isinya diskotik, tukang karaoke. Ya jamaah golongan kini nyacak beli bengi minggu nih. Berarti siapa sih ngiklanaken? Kenapa? Makanya berhenti bicara kejahatan dalam desamu. Maka kebaikan. Kenapa? Karena terlalu banyak kebaikan Kang Ananing, Dana Mulia, Jagawana yang tidak pernah kalian bicarakan dalam kehidupan. Berapa ustad-ustad sing buruk ining tajung ora dibayar, ora dipikirakan. Santrine ya teka dewek balik. Halo. Ake beli ning kene. Kenapa kalian tidak pernah menggunakan jarimu untuk mengetik itu? Sing diketik kejahatan-kejahatan yang wong. Tangga tukaran di shooting. Ike. Ya itulah orang-orang yang bodoh. Membicarakan kejelekan yang ada di dalam kehidupannya. Sehingga orang-orang kita dalam kehidupan lebih bangga kepada desa lain ketimbang desanya. Kita lebih bangga dengan negara lain ketimbang negara Indonesia. Tak delengan Jepang mah. Delengan apa hebatnya Jepang? Amerika sudah maju. Apa orang aneh? Jepang mah Jepang penduduknya pinter-pinter. Jepang pinter-pinter ku sekolah sing ngawi cilik takang tua. Kene SD beli tutup. Nggak bakal hebat Dana Mulia. Jepang beli aneh wong Jepang pinter-pinter. Ya sekolah sing ngawi cilik takang tua. Dana Mulia orang sekolah pinter. Masa aja Kang iya. Bawa belengan dah sodok. Dana Mulia akeh kolektor beli. Oke, delengen sing dan kolektor SD beli tutup gak? Hebat beli. Sok ngendi belajar mau kursus beli apa beli. Iya termasuk tukang son beli yakin kita sarjana teknik. Sarjana teknik tutup. Kok bisa? Belum salonnya gede-gede kabelnya pating kelalar. Beli belajar mangsa ketemu akin coloke mendik. Ya, makan di sini kehebatan. Beli belajar pinter. Ayo serog apa sing lakaning Dana Mulia? Ya kan? Apa be bisa dangdan kolektor bisa dangdan motor bisa. Iya kan? Termasuk nipu ya hebat banget. Makan gula lan panjenengan sampai membanggakan negara. Apa kita Indonesia kurang hebat? Indonesia sudah cukup hebat dengan berbagai macam suku dan bangsa dipikul oleh satu negara masih bisa akur. Ning kana-kana satu suku dipikul 5 negara ribut bae. Loh, Arab ku sukune mung siji. Negarane pira? Akeh kan? Arab, Iran, Irak satu suku kan? Satu suku dipikul oleh beberapa negara angger tukaran. Ning kene pirang-pirang suku negarane siji akur. Kurang semendine Indonesia. Kiai karo kiai musuhan, lah kasih gawa bom. Ya hanya sekedar gawe pengajian tandingan lah. Yang kanan ning Istiqlal kene gawe maning ora. Ya itu kan perangnya kita. Tukaran kiai karo kiai ya paling dicorong. Gini ngetok dalil qola ta'ala yang kanannya qola maning paling enggak. Iya. Akhirnya kan adu qola sampai tekang perakat qola dikurasi kabeh. Iya. Ya kenapa? Karena kita masih punya anggah ungguh, masih punya sopan santun. Sepira musuhane kiai karo kiai, mangsa ngarang gak bagolok.
Jadi itu santai Pak, ya paling dirasani. Bentuk-bentuknya Hasan Wahyudin kiai sesat, kiai karpet. Emangnya gue pikirin sing penting laris putak temen. Nah, ya wis biasa dadi omongane meno. Loh, kenapa? Yang aja maning kun manusia sing ora sempurna. Gusti Allah sing sempurna beti kandak-kandak nang golongan gini. Ayo ya beli. Tak sembayang bae mbu Gusti Allah kepriwen hari kita sing sembayang bae angger melarat. Ayo ya beli. Jadi jangan harap sampean di aura di kandak naning wong. Bukan beli kantel serok turu telung bulan aja metu sing omah masih ada sing andak beli. Masih dongekin orang metu-metu disirah. Kayane mata mbake jiutang aku. Sampeyan turu bae angger di kandak. Makanya ajak sama di kandak. Kan. Jadi udah bergerak saja. Sampeyan biasa didik santri ya wis karing ngoroke santri. Sing paling hebat dalam kehidupan orang analian belajar, mengajar atau lo kenapa? Karena konsepnya kan satu, kun aliman au muta'aliman. Lamun bisa dadi ya wong pinter, bakal beli pinter belajar. Mesti ngake ki wong kagok pinter beli belajar emang ruwet. Golongan manusia kami dangdung. Ya bakal wong pinter mah bijak mengambil keputusan, jangan katakan haram dulu. Halal enggak. Ya sampai hari ini saya mengatakan bank itu halal saya belum berani. Tapi ya lah kamanin jar utangnya menti yang kajine beli gelem ngutangi. Ya terpaksa wis dihukumi darurat angel temen kah. Ya lu jangan ya kadang-kadang gulalan panjenengan sami tegas menyatakan hutang bank itu adalah riba. Oke. Kalau hutang bank itu riba, ketika sampean utang ning bank, jaminane sawah, sing dijokot ning bank sawahe apa surate? Oke. Sawahe masih di tapi begitu sampean gade ning wong, gade ning wakaji sing dimet surate tasawae, mana yang lebih jahat, bang kakaji? So kayak wani beli ngomong makanya itu kadang-kadang ustadz dia melu gade sama ilo kayak mana yang lebih kejam? Apa bang masing dimet surate cegarapen sawae kanggo nyaur utang, bakal sing dimet sawae nyaur utangnya sing ngendi? Makanya wong gade kulaka sing kuat nebus mlebes. Halo gitu gade telung bulan maning marak arep nebusi beli paling nambah. Iya blados ji anaknya kita nih pengen tuku motor jadi ya tambahnya 20 maning terus ya kau nenek kari ngitung bayar kari pira diwara aja pendelak pendelit nih wong sampean wong sing dikandakaken ya sing ngentrukin kayak gini sampean apa yang gulati loh ya makanya orang yang cerdas itu dia bijak dalam mengambil sebuah keputusan, tidak mudah mengambil. Loh kenapa? Karena ake hadis sejene, karena ake ayat sejene, karena ake dalil sejene. Ketika mengatakan kullu bid'atin dolalah, apa belilok waca hadisnya Kanjeng Nabi man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru, ya kan? Ya iya sapane wong kang sana itu apa? Berkreasi yang dulunya tidak ada. Ya kan, kreasi hasanatan yang baik kemudian ditiru oleh orang lain, maka dia dapat bayaran dari kebaikan itu dan orang-orang yang melakukan kebaikan seperti itu. Jadi sana itu apa? Kreasi sing bengene langka, termasuk marhabanan itu kan kreasi. Bengen langka marhabanan langka wong waca sejarahnya Kanjeng. Lah marhabanan kan waca sejarah barjanjiku sejarah delengen sakane gede maknani engkau nemang wacane bae maknanane beli. Jadi perangsane bakal barjanjiku baca barjanji lagi dong duduk lagi waca sejarah sehingga itu ba'du faqulu wa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib waswa syaibatul hamdi qamidat khisalul khas. Kenapa? Kanda nasab
Pragat kun walama aradallahu ta'ala ibraza haqiqatihil muhammadiyah wa idharahu jisma wa roham bisuratihi wa makna naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminataz wa khasahal qaribul mujibu bi antakuna ummal limus kin kiapa ngandakaken pindah-pindahe nure Kanjeng Nabi sing awit Adam mudun meng Nuh mudun meng Idris terus sampai Ibrahim mudun meng Ismail mudun sampai tekang Adnan mudun sampai tekang Sayyid Abdullah sing Abdullah nembe naqalahu ila maqarihi dipindah ila maqarihi ning panggonan kang tetap ning di panggonan mau Sodafatu Aminah Az-Zuhriyah wadai wong wadon kang arane Siti Aminah yang berkebangsaan Zuhriyah. Terus apa yang terjadi? Wa nudiya fis samawati wal ardi bihamli ali anwarihi dzatiyah wa saba kullu sabili ububi nasimi wa qasiyatil ardu ba'da tali jadbiha minan nabati khulalan wa aina atis simar wa adna syajaru lil jani. Oh ya apal kita mau sampian apal beli ngerti beli waduh yang lumayan lah anak ulo baik. Nah iya kun cerita tentang perpindahan nur kejadian Kanjeng Nabi ketika ning jero kandungan terus cerita lahir wala matam min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil tuwafiya bil madinatil munawwarati abu wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani adi min at-taifatin wa makasa fihim syahran saqima yu'anuna suqmahu. Nembe kan iya kun cerita sing arep lahir bapane ninggal dunya nalikane 2 bulan ning jero kandungan kan lagi kandakuwen dadi kanda apa sejarah nembe kanda lahir wala matama min hamlihi ala rajihi tis'atu ashhurin wa ana li zamani ayya jaliya anhu ya kan wala matama sawise sempurna 9 bulan ning jero kandungan apa ya wis krasa sresete kari jebrale bae apa yang terjadi hadara ummuhu lailata maulidihi asiyatu wa maryamu fi niswatin minal hadiratil hadara ditekani emboke Kanjeng Nabi siapa sing dadi dukun bayine Siti Asia karo Siti Maryam dodok ning ngiringane terus mulai jebral lahir fa akhadhal makhadu fa waladathu sallallahu alaihi wasallama nurayatala karena lahir akhirnya kan disambut ngadeg ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah nyambut kelahirannya Kanjeng Nabi terus diceritakan kayang apa sorote wa muhayyang kasyamsi minka mudhi'u asfarat anhu lailatul maulidil ladzi kana lid-dini sururum bi yaumihi wajdiha yauma nalat bi wad'ihi ibnatu wahbin min fakharin ma lam tanalhun iki cerita keagungan sorote pancrote cahayane Kanjeng Nabi sampai perakat ku nembe wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayadai alal ardi rafi arasahu ila samail tinggi apa cerita lahirnya Kanjeng Nabi itu sana sunatan hasanatan membuat kreasi yang baru sehingga orang sadar akan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi termasuk memperingati kemerdekaan Republik Indonesia ini kreasi bengen hanya sekedar upacara sekian pengajian mana balap taruhan mana wah macam supaya apa sadar
mendapatkan kemerdekaan itu bukan hadiah dari Belanda, tapi dibayar dengan tetesan darah dan air mata. Bersatu. Kapan mulai bersatu? Tahun 1908. Tanggal 28 bulan Oktober mulai bangsa Indonesia bersatu ngelawan Belanda. Bengen dewek-dewekan perang. Wong Cirebon ngelawan Belanda, Jakarta ki biling rewangi. Loh, dewekan. Oh, kerajaan yang pertama kali melawan Belanda itu Cirebon. Terjadinya perang Kedongdong. Ngendi ya ning Kedongdong? Mungkin perang Kedongdong jening Kedung sana ya tutu. Maka perang Kedongdong wilayah ngendi ya Kang Susukan. Siapa yang memimpin? Ya yang memimpin kan rombongan Mertasinga, pangeran-pangeran Cirebon, Surya Negara. Ya kan Bagus Rangin, Bagus Japar, Bagus Serit. Kan lah kasih ngrewangi. Ya kenapa? Karena belum ada kesatuan dan persatuan. Kapan mulai dipersatukan? Tahun 1908 mulai muncul yang namanya Sumpah Pemuda. Bengen, Sumpah Pemuda ini kami putra dan putri Indonesia bertanah air satu, tanah air Indonesia, berbangsa satu, bangsa, berbahasa satu, bahasa, mulai bersatu. Tegas Sumpah Pemuda Bengen kami, sumpahnya ku tegas. Kenapa sekian dadine meledrek kayak ini? Ya karena sumpahnya mari tegas. Bengen ayo pemuda kita bersumpah, Sumpah Pemuda kami putra dan putri Indonesia, tegas. Sekian kongkon sumpah ngeleon. Iya kan? Mari bersumpah. Sumpah apa? Sumpah kula rela bagen tenimbang urip ora lintang wulan sing dadi lamun kula sulaya kan do sumpah laya iya. Jadi ketika zamane Sayyidina Umar bin Khattab iku Quran durungana titik. Jadi ilmu ku beli kena dewekan. Ya, bisane dadi mobil pirang profesor ning jerone mobil kah. Sing nemokaken ban sapa, sing nemokaken spion sapa, sing nemokaken kaca sapa. Dari berbagai macam disiplin ilmu dijadikan satu. Akhirnya dadi mobil. Termasuk kula lan panjenengan sami dalam bidang ilmu pertanian. Bengen wong tani nggarap sawah karo apa? Karo linggis. Lho napa? Pacul durung anak, pacul mulai anak zamane Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah karo Kanjeng Sunan Kalijaga gawe alat pertanian kang arane pacul. Kanggo apa? Kanggo mapahaken sing muncul maka diarani pacul. Makanya wong tani bakal pengen sukses kudu gelem macul. Apa pacul? Dipapah aja diucul. Bakal diucul beli dadi galengnya. Maka diarani pacul. Dipapah aja diucul. Apa sing dipapah kang aja diucul? Gagange pacul arane doran. Maksude aja ado karo pangeran. Saja wah telat di kamar weki. Lah ya iya sing arane pacul dipapah aja diucul supaya pertaniannya bagus. Apa sing dipapah aja diucul? Aja ado donga karo pangeran, aja ado karo pangeran. Sampai kapan? Makane bolongane pacul diarani bawak saobae ngawak. Maka awake masih obaya kudu sembayang. Oh saja dikako. Maculan teman-teman sembahyang beli belajar yang ngendi maune. Lah ya iya ya karuan dana mulia
jaga wana mau ora kudu macul napa duwe ingon-ingon kimuntili ngeler dewek meluku dewek ya beli yo ya kuna wong bengen makanya sawah kusuguannya kudu jejeg kenapa karena bengen malaka klektor loh ya sing disambat kan golongannya jin halo jin disambat ku butuh mangan beli butuh suguhan beli ya sakane bakal nyambat suguhana beli udah sekian ya sekian beli kudu disuguh ya beli kudu disuguh goyong angker kudu tuku solar ya sakane sing cerdas kundasku sampeyan acara pengen sukses ya suguhane sing bener acara lah kasuguhane ruwet jrok lah serok bae sound system teka ya gak disuguhi apa bocah nomo kopi kini berarti dideleng berarti udude surya telung bungkusan serok kopine serenteng adem beli sonnya ki serok lah ya enak serok lah kesing sore lah ka kopi serok bakal beli diunyer-unyer bae ukurannya kaki itu lah ya iya jadi sing arane suguhan kudu urusan jin setan merkayangan saja sampeyan nggo alat modern gangger kuduane suguhane nggawane klektor ya kudu nggo solar nggawane diesel ya kudu nggo bensin sampeyan nyedot bengen beli susah nyedot ngweng-we sing ngangsu timpani beli weng-wene dia timpani beli timpani bungkas ngkongkon jemput beli dijemput beli balik maning kaki buyut tiraku iya kan bengen kan masih ate bokot anak gledek gede udan gede tulung jemputan kita bareng anake nyisanane kan kelalen jemputnya mau kira samber gledek ya untung duduk kune sing mati kebone sing gelimpang iya beli ya begitu kan wilayah kene kan kene dijaga wana jaga ku nama lain daripada kedung sana karo ki kedung karo nyi sana karena ning kene pinggiran alas maka blok kene diarani jaga wana ku apa alas sing jaga siapa ki kedung karo nyi sana oh sejak rengokna dikit ki lah iya konene ki kedung karo nyi sana duwe anak siapa arane ki jenggot ngono to sing ki jenggot ya ki eter beli sore lu apa lu lira apa laku gitu sampeyan wong kene beli apa sih priwen konene lu priwen jak kudu kang cerita nah bakal pengen cerita kuon ngundang maning gua kin melage Agustusan gini nah iya maksudnya apa sadar gula lan panjenengan sami dodok ning kelas gumelar kudu oli kita oli kaki buyute kita jadi aslinya sampeyan ki anak putune wong hebat tuh iya ya kaki buyute sing yambu anak putune mah jadi makenen-kenen iki anak putune mah lah iya kaki buyute tidak diragukan dana mulia ngarani desa beli sembarangan danaku duit akhirnya jadi mulia ya kenapa ya karena dana dari masyarakat patungan akhirnya jadi ya beli kan beli aneh bahkan kayaknya patungan maning patungan ora ya arane ke dana mulia dana bersama membentuk sebuah kemuliaan makanya yang kita kelola yang kita pikirkan aja mikirkan Indonesia kaduan mari kita pikirkan dana mulia bagaimana kita menjadi orang mulia kita kelola apa yang ada dalam kehidupan kita kenapa desanya kita beli maju karena kita ninggalakan desanya dewek maka sampeyan lahir ning dana mulia genai ning dana mulia secara tidak langsung Allah sudah mewajibkanmu untuk menjadi orang dana mulia lahir ning kene pengen mana-mana lahir ning dana mulia genai ning dana mulia tapi serok diteni wong dana mulia sekian wis mari ngedek lemah dana mulia sok kita pengen takon wong dana mulia sampeyan ngedek lemah dana mulia sedina sawengi pirang menit saja hitungan jam wak menit kin manghitungnya wong gal dina ngedek ning jare sapang kene wis disemen ning omah keramik ngdalan begitu mudun berapa menit hanya orang tani makanya titeni wong tani sehat-sehat uripe karena ngedek lemah dana
Uang bakal ora ilok ngedek lemah desane dewek, apa yang terjadi? Berarti tapakan sikile blilok kepijit. Sedangkan seluruh urat saraf anane ning tapak, bakat tapak sikile blilok dipijit, apa yang terjadi? Penyakit gampang teka, terutama migrain, laran das, putak apa maning hutange akeh, wis lemen pisan. Sadar atau tidak sadar kita masyarakat Jagawana Dana Mulia ini sudah mulai jauh dengan tanah kita. Benar? Nah, iya, makanya penyakit gampang teka. Enggak, termasuk karo banyu. Banyu Dana Mulia. Genai ning Dana Mulia, uripe ning Dana Mulia, sing diinung banyu kana-kana. Buktine nyugui kita karo banyu nanti iki. Sok bayangin, lamun ning Dana Mulia ana banyu diolah dewek, sok sampeyan dipikir, dudu mekonon masalah kita lagi kanda Dana Mulia, kenapa sih kudu nganggo banyu kana-kana ning kene laka banyu ta? Bukan masalah apa-apa. Loh kenapa? Coba pikir. Sampian galdina tuku banyu model kayak kenen. Kenapa sih beli kada gawe dewek? Sok Dana Mulia dikumpulakan bumdese Pak Kubo. Terus kita bikin air minum sendiri, dikelola sendiri, didol ning masyarakat dewek, oli untung beli. Sok Dana Winangun ana pirang rumah Pak Kubo? Ana 1000. Dana Mulia ana pirang rumah? Ana 1000. Ana 1000 rumah. Oke, lamun 1000 rumah sedina segalon cukup beli. Cukup tak kurang? Kurang? Oke, digawe rata sedina segalon. Berarti BUMDes harus menyediakan banyu yang dikelola di Dana Mulia satu hari itu 1000 galon. Wis aja kayak ngemet bati nih 1000 be. Sagalon ngemet bati 1000 desa. Berarti sedina pira oli? Sejuta. Baka sebulan. 30 baka setahun 300 sewidak juta serog mapak Sri sedekah bumi Agustusan beli perlu njaluk ning wong cukup adol kuwen baik. Pernah nggak kita mikir ke situ? Lah ya iya. Ya kadang-kadang gula lan panjenengan sami mikirnya kaduwen. Apa yang ada dalam kehidupan kita, yang penting kita masyarakatnya kompak. Yo, mulai sekarang kita jangan beli air yang dari luar, kita buat sendiri, kita pasarkan sendiri. Apa beli maju Dana Mulia? Kin nembe kanda banyu kiwaku. Durung kanda bagaimana anak-anak muda kita digerakkan untuk menjadi kreatif mengelola tanah yang ada di Dana Mulia. Masih banyak tanah-tanah tidur daripada di met negara bakal orang dikelola rong tahunku. Buat aturan sing ngendi rada edan maning gini. Wis cakat wis karuan lagi ruwet-ruwet. Rekening 3 wulan beli dinggo main blokir bae, cak. Bayangin negara wis mulai rada karepe dhewe. Tanah tidak dipakai 2 tahun diambil oleh negara. Ini negara nendeke siapa? Ulu gak Dana Mulia karo negara Indonesia. Loh, urung kedung sana Indonesia durung ana waktu anak kedung sana. Ana durung Indonesia. Durung ana ulu kedung sana. Ujuk-ujuk main caplok-caplok indeke siapa? Ya. Sok ketika anak muda bagaimana di briefing menjadi petani-petani yang handal. Selama ini kan petani kita ngandalakan indeke wong. Loh, ya sok bae bakal sampeyan tebar begitu tandur gawe orea dewek tangenteni orea sing kana. Akhirnya subsidi beli tekainya larang maning beli oreane. Kenapa kita nggak pernah berpikir priben carane gawe orea dewek, gawe obat dewek? Sekolah dhuwur-dhuwur pengennya dadi bujang pada. Pegawai jangan pegawai apa bahkan masih diatur wong bujang, krungu. Jelas setinggi apapun pangkatmu, sebesar apapun gajimu, kalau kamu masih diatur oleh orang berarti kamu tuh babu. Tapi serendah apapun pangkatmu, sekecil apapun penghasilanmu, kalau yang kamu kelola itu adalah tanahmu dan tidak ada orang yang bisa mengaturmu, kamu adalah seorang bos besar dalam kehidupan. Itu harus punya prinsip.
bocah nom terutama. Urip je pengen diatur bakal dadi pegawai mangsa arep bisa sugih. Jih, sok. Lu kenapa? Ya wis ditaker je sebulan gajinya semene. Lui nyolong sok ditene. Kita mah jeblak bae kandak. Itu yang wis ana aturan ya bakal golongan A semene, golongan 3D semene, golongan 4. Lui ya Pak sing ndi bakal beli nyolong. Yang wong sing bisa punya kemungkinan sugih kok dermung wong papat. Siapa aja kang siji pedagang. Lu kenapa? Lu pedagang lah kawates sih. Ana wates beli wong dagang penghasilannya pira? Laka asal kiyeng tenagane kuat dagangane laris sedina bisa 1 juta. Mungkin li. Dia aja dagangan tokoan serok dagangan serabi. Bisa aja kang bisa bakal serabine sedina tok sakontainer mah. Bisa enggak? Bisa, berarti yang punya kemungkinan menjadi orang kaya siapa? Pedagang. Karena penghasilannya tidak terbatas. Yang kedua petani. Bisa enggak dibatasi penghasilan petani? Enggak bisa. Perangkat nandur pari bisa nandur bonteng, bisa nandur kacang hijau. Asal kiyeng nandurane ana sing tukune. Berhenti enggak penghasilannya? Enggak akan pernah berhenti. Sebenere mah. Jadi laka wates sih. So, terus apa mana Kang? Jasa. Ya kan? Para pengusaha bisa dibatasi penghasilannya asal kiyeng. Terus siapa? Para pendidik, ustadz, kiai. Loh, iya kan ake amplop. Lah kasih bisa ngwates. Iya. Tapi bakal jadi pegawai sih ngendi sugih. Sok pikir anaknya telu kuliah kabeh gaji semono cukup. Si ngendi bakal beli nyolong tuku mobilku. Nyelengi si ngendi. Kalau dia tidak punya penghasilan lain dari mana? Sok praga. Bisa seperti itu. Kenapa? Karena bengene ka wong sugi bapane sawai ambat. Ada kemungkinan. Tapi bakal mau pas-pasan terus jadi pegawai. Terus der si ngendi bakal beli nyolongku. Bisa nih ada yang sukses ada, tapi dia punya usaha lain, duwe toko, duwe kian, bahkan murni ngandalakan sing kono srog. Halo. Nah, tuyul gak sing bagus tukune. Hari tuyul saya kan kampleng nih bae batur. Lah ya iya sekian zaman sekian mah tuyul bae ana sing anyar ana sing second kedik. Ninggang sing bagus balik oli duit bang tuyul embleler ngempanian teman-teman hasilnya langka yo sangker wangi ngwa tuyul gak bakal dasarnya melarat nang seburu gak tuku tuyul dolan bae mana tuyul sing ada mbleler sing ninggang nasi be bagus oh lihat tuyul preman nyolong beli apa beli ngadang bening perapatan gal tuyul dijaluki kabeh mana premane tuyul ka Pak ana jegere kedik tuyule ku lah ya iya dadi jangan yang tetep bae sing ngarane sugih melarat iku wis ana garise dewek-dewek dadi sebab wae sugih mangsa wurunga miskin mah kari tutup nabe Pak wis ora. Dan sampeyan dadi wong larat wis lawas ora? Lawas. Oli 2 tahun. Luwi. Pirang tahun, Mbak? 20 tua tuh hebat. 30 tahun berarti profesional sampeyan wong larat. Dia kan berarti alhamdulillah. Lu kenapa? Berarti Anda itu adalah orang-orang yang hebat. Orang yang betul-betul sabar. Semono melarate beli pengen bunuh diri ketika. Iya. Ya nono bakal nunggu ya Allah, kula ku urip nang alam dunya ku Gusti sing kawit cilik blenak bae, sengsara bae. Terus lamun lagi donga mekonon kah terus teka malaikat aja wis nok bakal blenak mah balik yuk. Gelem beli. Dadi pengene priwen sira. Hari anu ngeluning kene blenak digawa balik mang suarga beli gelem. Ya. Lah ya jadi jakang ya wis kari bersyukur alhamdulillah sampeyan wis hebat wah kuat melarat zaman 30 tahun loh
Hebat beli Pak. Ya sampean rumah tangga umur 20 tahun. Terus melarat sampai tekang 30 tahun. Berarti kan bisa ketemu ya. Hebat beli sampean. Hebat. Ya terus ya masa iya sampean 50 tahun kuat sabar kari dela maning beli sabar sih pri. Lah ya makanya tutungnya beli sabar. Jadilah orang yang sabar, yang profesional. Jadi pada melarat kita bahagia. Alhamdulillah. Makanya kita mengajak gemuyu bae Pak. Kita mah. Iya pada melarat bisa ngakak-ngakak lah bengikin ki. Alhamdulillah. Ya, sampai tekan anak Hasan Wahidin bakal ngaji je guyonan sengaja. Saya sengaja. Lah Pak, satu tujuan saya ingin membahagiakan umat Nabi Muhammad. Jadi ngaji ku aja serius-serius, lalu sekaruan yang ngomong putok ngajine serius stres konene. Terus mangkat ngaji diumbangi rabi ne listrike muli tukang kene ngajine serius neraka kafir serok bak belincap bluk gendas syukurane. Sekian mah digawe santai bae ngajiku. Ya sing ngawit pitua akhirnya dadi pituture ditulis zamane Sayyidina Umar. Kanggo apa? Kanggo dipelajari supaya dadi apa? Dadi pituduh. Nodokaken priwen carane urip. Ya. Jadi Quran ku nodokaken priwen carane urip dimulai saking Fatihah alhamdulillahi rabbil alhamdu utawi sakehing puji lillahi iku tetep kaduwe Gusti. Berarti awal urip sampeyan bakal pengen sukses berarti kudu pinter ngalem. Yang alhamdu jeneng kene. Serok bakal uripe sampeyan pengen sukses kudu pinter baik iku ngalem sepepada makhluk utamane ngalem Gusti. Sok bareng sampeyan ning alam dunia akeh ngaleme tak akeh moyoke. Ya paingan beli sukses-sukses. Serok sampeyan dagangan beli pinter ngalem wong mangsa payua. Begitu beli enak wong ayu tuku apa wong ayu tuku apa. Berak beli sing tukune. Bocah irang arep toko wah beli sida Pak. Sakane wong dagangan kudu pinter ngalem. Wis beli dagangan, beli ning pergaulan. Kenapa? Karena watak menusa sealam dunia pengen di alam. Khususnya bagian Indonesia, wilayah Dana Mulia Blok Jagawana. Rata-rata pengen di bareng sampiane beli lok ngalem ya sengit bae wonge. Ana wong liwat iku aja tambah ireng bae je bocah. Iya makane urip kudu pinter. Sok sampean arep rekanan bisnis ya kudu dialem dikit. Makanya awal ya buka Al-Qur'an tulisannya apa? Alhamdu utawi sakehing puji. Iya kan? Makanya urip kudu pinter ngalem. Termasuk bokat sampean arepan utang. Rongok nak sing biasa utang. Jadi bakal sampean arep utang, ajak Anda utang dikit. Carane alem mendikit. Pun memarak wakaji assalamualaikum waalaikumsalam. Anapa anuji arep nyili duit mangsa ulia. Sok diteni. Sakane bakar penyili carane alem dikit. Assalamualaikum waalaikumsalam. Anapa ya silaturahmi bae ji. Sehat alhamdulillah sehat. Mikajine ya sing sehat-sehat ji. Kader ning Jagawana. Sing loman ning kono dewek kader. Wong sugih nyara-nyaran ji medite beli kira-kira. Bareng ning kono kita wuru dewek pun ditulung kan bisa semono bengene dimodalin kono ora. Weru kita kan. Nah, begitu wis katon berage nembe anu kini ci kita kene. Ya ini kan tanda bahwa Quran itu adalah pituduh. Ya kan? Sing awit pitua dadi pitutur ditulis dipelajari akhirnya dadi pituduh bakal dinggo akhirnya dadi pitulung. Ya, sampean kan bisa ketulungan dan merojol sih dah pinter ngalem sampean Mbak. Sakane menusa sepira alote bakal dialem deluk. Sakane sing pinter termasuk ngalemku. Alem merojol Srok. Lah yuyu saja sampean nsindet mamaku mamamu merojol sih. Dia sinden kan karena apa? Oliake duit karena pinter. Orana nawang iman lan sayang ila kejaba mamaku dewek ludak.
maning kerang. Jadi ya urip kudu pinter ngalem. Makanya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Setelah pinter ngalem dau bangun kontrak karo Gusti Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bikin wis Gusti kula mangaula karo sampeyan karo manusa ki ruwet. Ya, ngarep-ngarep manusa ruwet. Dadi sing diarep-arep fadole Gusti Allah. Maka wong wis ngarep fadole Gusti Allah wis masa ngara dugal masa ngara sengit karo sepepada menusa. Lah kenapa ya kata kabeh wis oli ngaturi Gusti Allah, mikiri temen menusa. Jadi ya wis karing ibadah sing bener menggawe sing bener. Terus sing akur karo sedulur tangga atur selesai. Masalah sugi melarat pun mah anak garise dewek-dewek. Wayahe sugi mangsa wurungan. Tapi bakal mangger melarat kan sekali ditutup nah kader dela maning Gusti. Adem beli dadine. Ya tapi jakang dadi wong melarat tuh beli enak jare siapa? Ya jare kita jangan ngerasa ya karena beli terima dadi wong melarat. Apa perangsane dadi wong sugih ku enak? Durung tentu. Loh, lah pokok dengan layu dolan mang mitra yuk. Isine wong sugih ta wong melarat. Enak. Malah enak sampeyan larat ngakak-ngakak bae pemikin. Sing ning mitra bagian sugih sing ngakak-ngakak bae golongan gini. Malah rundingan mau sore arep niliki wong larat gemuyu rundingan kok. Niliki makaji jeko mengke mah. Ya, kaya numpak elek larang jelek mah. Apa odong-odong bae je 5.000-an kah. Iya kan? Akhirnya niliki makaji mang mitra numpake odong gradak gruduk wae mudun yang ngakak maning udah si jenis sendale siliasi ora. Abang karo sirama mangkat ngobat buru-buru iku delengan sendal iku. Ah wis kok kader mangsa katenger aja kader buru aja orang undana mulia memekinin jora. Iya. Ya akhirnya niliki mana ketok lawang tok assalamualaikum waalaikumsalam kreot delengan wakaji sing sugi lagi lara gemuyutan nangis. Enak sira cewon bagian larat ke sira majewas makaji malara. Iya akhirnya sampai ada yang ngeriadat ji wong urip mana laran. Yes, kadang-kadang nggak baca beli apa ngomong bebong diliki. Ya nggak mau jeruk beli apa beli sehat ji yang weru lagi lara. Sehat ya sehat mah balik wak. Bari mejeti apa ji sing dirasa ya kajine suwe-suwe pegel ditakoni bae aku. Suwe-suwe nang dugal akang gawa jabur laka apa begitu dia celatuk apa ji sing dirasa mbo je sira ora kerasa apa-apa desirane orang gawa apa-apa. Lamun gawa jeruk mah ya kerasa jembu manis jembu kecut ke sira. Jadi kebahagiaan itu ya bukan antara sugi karo melarat. Bahagia iku anane ning ati karo pikiran. Wong baka atine tenang, pikirane tenang, bahagia bae. Ndelengah pabe seneng, ngucape alhamdulillah. Tapi bakal wong atine ruwet, pikirane ruwet, ndeleng sapa be dugal. Makane belajar nenangaken ati, nenangaken pikiran. Dadi kandane aja ado-ado priwen kula lan panjenengan sami mengelola jagawana supaya lebih maju. Sing dikelola sing ana ning kene tanah-tanah kita banyu-banyune kita geni-genine ya kita kan wis ado kabeh karo banyu mau tak ceritakaken wis ado karo lemah ado karo geni srok delengen dana mulia sekian masih ana beli sing nganggo geni kene laka gas colokan sakane gak segane ora barokah apa laka wong donga bakal masak. Wong bengen bakal masak ning pawon pas di donga nyuleg pawon ku bismillahirrahmanirrahim benar apa maning pentol kerek kari siji ake bismillah ya kok iya beli bismillahirrahmanirrahim bisa melang mati sih orang gini barokah beli segane barokah kenapa karena ake bismillah sekian masake ning pawon taning colokan bismillah beli pret cur banyu bruk beras colok barokah beli embu hari sing meneng bae anak sing beli donga malah ngumbangi
Dadi segaku isine umbang-umbang. Masa aja Kang Srok diteni peduk balik ngoyos. Tekang omah durung dicolokaken. Ayo ngamuk beli Srok. Tekang omah la ilaha illallah kaswan. Kader kari nyolok siraku. Jadi wong lanang pating jerenguku kaya pot. Kudu tangan kin bae sing nyolokaken. Sega isine donga tau umbang-umbang. Barokah beli. Bisa aja pendelak-pendelak uang di kakokan ini. Oh lanang iya aja kamu wadon kita aja kaya kono. Lah makan nih. Karo banyu wis ado, karo lemah wis ado, karo geni ado. Karo udara ya Srok bae sekian dana mulia jagawana gawe umak wis blindeleng angin bengen mah umah dana mulia umah jagawana ya adem napa lawange gede sor karo dhuwur delengen umah bengen mah lawange loro bisa buka sore bae bisa buka ngonon beli bengen sekin masih ana umah kunku lawangnya cilik-cilik, jendelanya cilik-cilik. Ya bagus cekang keren. Umah potongan Spanyol ya separoli nyolong. Baka jendelanya cilik, lawangnya cilik. Akhirnya putaran udara beli lancar. Apa yang terjadi? Umahnya panas. Karena umahnya panas, kira-kira adem akhirnya tuku kipas, tuku AC. Anda perlu modal lagi. Karena Anda tidak memperhitungkan udara yang keluar masuk. Ini Indonesia ki nglawan alam bentuk triliunan. Loh, ya Srok bae jagat Indonesia, orang hitung udara Indonesia, ngantore nganggo jas. Nirune ning kana. Iya ning kana mah genahe salju wae, ngantor beli nganggo jas ku katisen. Akhirnya ngantore nganggo jas enggak dasi bareng ning Indonesia jagat ketiga nganggone jas dasian kuayang klekebe beli akhirnya gara-gara klekeb supaya adem ning kantor dipasangi AC satu ruangan satu AC bakal 10 ruangan bakal 100 ruangan bakal se-Indonesia berapa triliun APBN habis hanya untuk melawan alam coba bayangin. Nah, makanya Indonesia merdeka tapi pikiranmu belum bisa merdeka. Makanya merdekane Indonesia ayo dibarengi kelawan merdekane pikiran kula lan panjenengan sami. Apa kelola apa yang diberikan oleh wong tua kula lan panjenengan sami. Warisan tanah ayo diuripaken. Ya kan warisan ilmune ayo dijalanakan ketika kula lan panjenengan sami punya pemikiran merdeka sebelum pemerintah mensejahterakanmu kamu sudah mensejahterakan diri kamu sendiri sedurunge pemerintah membahagiakan kamu mari kita bahagiakan diri kita sendiri sehingga kesejahteraan kita kebahagiaan kita tidak pernah tergantung dengan siapapun itu manusia merdeka sira bahagia aku bakal li BLT bae akhirnya bahagiane suwe dadi ya orang bahagia orang tekane suwe tapi kalau kamu mampu mengelola kebahagiaan dalam kehidupan setiap saat setiap hari hidupmu selalu bahagia uang baka uripe bahagia suwe tuane suwe larane kenapa karena penyakitnya kemudian marek ini Srok penyakit nih wong melarat sing gemuyu baik bahagia baik mangsa tekaha Srok wong melarat itu ora duwe kolesterol, ora duwe darah tinggi, takon iso. Lho kenapa aja karena orilok dicek. Ya itu li penyakit ya gak ngeper marak wong melarat. Penyakit harapan teka baturen jawil arep endi mono aja mono. Apa? Masa diobatanan ning kono. Tidak makanya merdekakan pikiran kula lan panjenengan sami. Loh kenapa? Karena penyakit juga datang itu dari pikiran. Pikiran yang kacau akan membuat ya kan kekuatan tubuh itu kacau. Ketika tubuhmu itu melemah, wong baka pikirannya kacau, pikirannya ruwet, mangan orang ngeli, turu ora sok baka wong mangane ado, turune ado, lemes beli. Penyakitnya gelis teka.
Barang sampeyan dilawi apa be lep ora ana sapa be ngakak suwe larane ku sono. Nah, makane bulak lan panjenengan sami merdeka 17 Agustus, 17 Ramadan kita ingat sebagai tuntunan, 17 rakaat sebagai praktek tuntunan kehidupan bulak lan panjenengan sami di negara yang merdeka yang bernama Indonesia. Yang sudah menyatakan bahwa kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Maka penjajahan di muka bumi ini harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri itu pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 yang menyatakan bahwa berkat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala berakhir kepada ujung itu, maka matur kesuwune kula lan panjenengan sami merdekane Indonesia adalah dengan kembali ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan apa? 17 Agustus harus dikuatkan dengan 17 rakaat. Anda akan menjadi orang yang merdeka ketika 17 rakaat kamu jalankan di dalam kehidupan. Kenapa merdeka? Karena hanya ada satu yang bisa ngatur dirimu adalah Allah Subhanahu. Orang lain gak bisa ngatur. Oh non, merdeka hidupmu. Alhamdulillah. Ketika setiap orang mempunyai kemerdekaan di dalam kehidupannya, maka hidupmu akan ceria. Setiap individu itu ceria, maka desamu akan ceria, akan lebih maju. Kenapa? Karena wis orang nguni-nguni keblesakane wong sejen, masing-masing repot ngurusi blesake dewek sehingga tidak sempat ngurusi kejelekan orang. Nah, bakal sampean kan hobi banget ndeleng blesake wong sejen. Ya, makanya jadi supaya maju bagaimana? Ketika urip pengen maju, yang baik kita iklankan, yang jahat kita tutup. Setiap ada kebaikan di Dana Mulia, sampeyan sing gawe Facebook, sing gawe TikTok, cepat diupload. Ini loh Dana Mulia, ini loh Jagawana. Nanti orang akan tertarik datang ke sini. Ketika orang lihat, oh ternyata Jagawana kumekenen, berarti ini ada kesempatan untuk membuka ini. Akhirnya datang investor ke desa kita. Kenapa? Karena desa kita dikenal karena keamanannya, kenyamanannya, kedamaiannya, orangnya baik-baik, sehingga orang pada pengen datang. Apa yang terjadi? Investor akan masuk, desa kita akan lebih maju. Barang pun masing ditonjolakan ku ribut maning Dana Mulia, geger maning tukarno, berarti ning kana ku jahat-jahat saja, aja pada mono-mono, sepi desanya. Karena kalau ingin desa kita maju, maka angkat kebaikan yang ada di desamu, tenggelamkan yang jahat, jangan diap dalam kehidupan. Di sini engkau akan menemukan kemajuan. 17 Agustus, 17 Ramadan, 17 rakaat kita satukan dalam kehidupan kita menuju qaryatun thayyibatun wa rabbun. Amin ya rabbal. Meneng awak jam-jamnya kita ribut bae. Nggak sampean meribut bae, wong sing arep bayar be meneng bae kata. Patunge gede bae ribut beli sih. Iya kon Mas sampean arep ngomong terus-terus beli-beli ya kita marepan wisan mungkin. Iya karena jagate wis bengi ora alhamdulillah kene mau beli kebagian udan karena kan udan kita ora. Ini kene alhamdulillah kene panitia nekat beli tenda-tendaan acan ki ora. Kalau munudan beriin lah kayak mungkin kira tinggal na dewe kan mungkin. Iya, jadi wis alhamdulillah. Mas sampean orang terus-terus beli-beli ya kita marepan wisan. Nih tadi ya yuk bareng-bareng dedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami, membuka mata hati kula lan panjenengan sami, membuka dalan rezekine kula lan panjenengan sami, sehingga utange kesauran kabeh. Wanteng sing duwe ya, sehingga kula lan panjenengan sami bebas dari lilitan utang. Amin ya rabbal
ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazil yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agungenipun pangapunten. Billahil hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.